Slemannya mana Slemannya? Jadi saya belum lama di sini. Iki sama balas iki Mbak Elisa. Elisa yang langsung iki jenenge bakul rasuk. Iya kan karena saya dari Jakarta. Oh. Jadi namanya lengkapnya Jengmonik Kesetrum Trafo. Ya, Jengmonik dan Jakarta. Jakartanya mana? Di Jakarta Selatan. Di sini lagi Badina. Jadi kalau di sana di Tanjung. Oh ya. Saya kemarin ke sana itu sampai kesasar. Ayo kemarin sampai kesasar sampai ke Lunto. Betawi ini kan gue. Ah, gue jalan mau halu. Ya. Rumahnya di mana tadi? Jakarta. Iya. Terus sekolah di mana? Apa? SMP Pembuangan dia apa? Terserah deh. Sekolahnya di mana? Saya di UNJ. Oh. UNJ itu apa? Universitas lagi dua dina lagi dua dina di sini ya. Jurusan apa? jurusan Jogja Magelang. Ini masih ngomong kena bes. Ya dua-duanya. Ya. Tadi tidak kesini sama siapa? Sama bapak sama ibu. Oh. Bapak ibu siapa? Pak Baroto. Benar Winopo. Begawan Benar Winopo kalau dari Sukesi. Wah, kenal kuwi Wandriki Baroto kuwi wis wis anggere wis pencak-pencak kae wis. Guayane kalau jan rumah iki kaya apa wis. medan perang. Aku bedino pagi tak kandhani ngono bapakne kok aku. Lan aku iki terus sik bimbo gonceng karo bapakne iki rasane kaya aku. Wah, cak kok iso nunggu bapakne iki. Waduh. Rasane sakit hati ya. Aku iki sak sikile bapakku iki brengkos ya. Anu ning nang padus kowe. Aku sik. Wis lan sekolah, urusan. Pak ikete tak sile sik, iki ikete aku. Ah, siketku iki. Ya suwe tak corong ngomong ikete bapakku. Ngono. Ya, terima kasih Nona. Ye, sami-sami. Nah, apa? Iki asline Nona Monik kuwi Buce Wara Sujiati. Kuwi garwane Ki Hadi Supekno saka Sleman. Ora ngono. Kuwi sinden 3 zaman. Iki kajaman. Kajaman biyen Mbah Kesde. Wis derek. Zaman Pak Gito Suwargi, Pak Seno, atau Pak Seno Nugroho. Wah, yang termasuk bebokoting sinden warga laras. Buka-buka awake dhewe paring berkah apa? Entuk berkah Bude Jati kuwi. Wis sinden 3 jam nganti tekan zamane awake dhewe saiki cacah cilik. Wah, iya, zaman biyen sinden zamane Mbah Kestik Suwargi sinden kuwi isih 15.000. Bude Jati kuwi wis 35.000. Oh, zamane Pak Seno sinden kuwi nalika semono tanggapan 300 sinden kuwi wis 45.000. Bude Jati kuwi wis 60.000.
Lah saiki sindan-sindan wis 600.000, 500.000 dijati sih. 100. Tidak. Sing swidak ewu kuwi. Yo ora iki boten kagem intermezzo. Kapleh bae ora. Iki ngaturi nanti mau nanti ilang. Wah, menika nuwun dangdut. Nyuwun lagu Kadung Tresna saking Pak Dukuh. Mula kenceng. Nano. Monggo sinten ingkang bawa sing apal. Wis rebab gampang muni. Yane ora. Kadung Tresna. Bawa iki, bawa. Panggahku kok wasa mandhe. Ing kaca langka raja. Lampung hati paminaken. Sopan wastu Munggu iki sapa? Kadung ora sah. Rangkep.
Dukuh nyuwun pangapunten. Menika sampun dipun pinangkani. Menawi wonten wiranipun diagung pangaksami. Iki mau ana pesen. Pesen piye? Mbah Kaum. Kok lagi? Oh, wis bali. Oh, pun gugur nggih. Pamitan aku kok. Mboten napa-napa. Ora mau dinteni suwe banget ora sida mau unggahke kok. Ora apa-apa iki ada ini biasane mesti gubuk asmara. Ora apa-apa. Nah, iki awake dhewe ning kene ora ning mriki seneng-seneng ning tetep libur penggali para kadang ning kene. Lakon isih dawa, mula ayo diteruske. Engko diteruske gara-gara lak ngono. Oh iya. Ilok Mas. Lutik gedang iki kilo, sithik gedang waton rata. Teruske iki kahanan negara Ngastina iki lagi arep budalke wadyabala. Kanggo nyamping-nyampingi manten calon manten lanang yaiku Raden Sarjoskusuma. Oh ya ora ngono sih. Tak terke. Ya yo. Kandhane kang sekadadon miwah kembang kang esmu ya yang lir mimbo